lapar lagi, Masku. Kita mencoba nyepot di Pidodo Demak, Bonang Demak. Daging le. Bangki, Bang Cek, lo iwae gendut-gendut, wani pora. Wae we, gendut-gendut, rong nyari. Hebleh daging iki masuk karamba, dimakan pak baru gerak-gerak sedikit ya pak, kayak undruk-undruk. Ayo sayang iwak le daging lagi. Geser maju. Lho iwake ireng-ireng kaya sing mancing lho. Ini ora apa-apa. Masuk karamba. Wes, ono iwake jegondal. Batale. Iwae lemu-lemu. Buntalke meneh. Golek daging meneh. Ayo sayang. Daging le. Buntalke meneh. Golek daging meneh. Daging le. Weh. Daging meneh le. Tekeman meneh lek lho iwae ireng-ireng kaya sing mancing. Ora apa-apa. Buntalke meneh. Golek daging meneh. Ayo sayang. Daging sak kepelan iki lho. Telung blabak setengah. Buntalke meneh. Golek daging meneh. Ayo sayang. Daging. Daging dulu lagi. Kita sudahi dulu masih mancing hari ini. Untuk hasilnya ya yes, lumayan. Daripada ora entuk blas. Untuk spot di Pidodo Demak. Yang mau kesini silahkan. Iwae meliatan.